Bupati Suku Mataram, teko Semarang. Pikirane sosro ini pitul itu manusia. Nek bab perkara ngatasi Tumenggung Jairono sepele kanggone sosro ini. Tapi sadurunge aku kondo karo iku. Opo kira-kira Riko iso nuruti penjalure sosro ini kamu koyo? Tenang aja Bapak Sosro Adimira. Apa yang Bapak Sosro bilang kita saya turuti. Koyo ngono. Ya. Yang koyo ngono agar kondo karo Riko. Sepisan aku njaluk pangkat kuda. Sing nomor loro. Bayaranku tambah. Sing pungkasan lho. Bojoku iki wis limo. Ya. Nanging kabeh mau wong Jawa. Bebasan wong mangan nek mangan sego putih tok gak diselingi karo sego jagung ya ora enak. Benar. Mangan sego jagung tok yen ora diselingi karo sego putih ya ora enak. Mula aku kepengin rabeno karo Noni Kondo. Bapak Sosro Adimira. Ya, Bun. Jangankan mau dilanda. Landa. Sekarang sama ambil semua Bapak Sosro Adimira. Yen kaya ngono to, bakal